Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin, amma ba'du. Para bapak ibu sedaya yang kula hormati, monggo kita sami niyataken ibadah dumateng Gusti Allah arupi maos lan sinau kandungan isinipun Al-Qur'an. Insyaallah setunggaling amal ingkang mulia menika mempelajari Al-Qur'an. Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Api-api tiyang menika tiyang ingkang sinau Al-Qur'an lan mulangaken Al-Qur'an. Nika tiyang ingkang khair, tiyang ingkang sae. Purun sinau Al-Qur'an lan mucalaken Al-Qur'an. Nika khairukum. Mugi-mugi mawon kita kagolong tiang-tiang ingkang sae wonten ngarsanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian, monggo kita waos surah Al-Fatihah, lajeng maos tungarotitubillah, lajeng kita maos ayat-ayat terakhir saking kawan dosa kalih nggih kenging. Kawan dosa setunggal nggih kenging dugi pungkasan insyaallah. Monggo kita dherekaken. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kawan dosa setunggal. Wa ma huwa biqauli syair qalilam ma tu'minun wala biqauli kahin qalilam ma tadhakkarun. Tanzilum mir rabbil alamin. Walau taqawwala alaina ba'dal aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhul watin. Fama minkum min ahadin anhu hajizin
wa innahu latadhkiratun lil muttaqin wa inna lana'lamu anna minkum mukadzibin wa innahu lahasratun 'alal kafirin wa innahu lahaqqul yaqin fasabbih bismi rabbikal azim. Shadaqallahul azim. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, akhir-akhir surat Al-Haqqah menika isinipun babagan Al-Qur'an. Babagan Al-Qur'an, tentang Al-Qur'an. Nggih. Kala wingi sampun disebataken kathah tiang-tiang ingkang boten percaya nek Al-Qur'an menika firmanipun Gusti Allah. Wah, paling yo gaweane dukun. Nah, ngoten iki. Kados Umar kalau wingi. Umar pengin melihat Kanjeng Nabi menika, ngindik Kanjeng Nabi. Pengin mengikuti Kanjeng Nabi, lajeng Kanjeng Nabi salat wonten teng Mekah, wonten teng Ka'bah, lajeng kleresan maosipun surat Al-Haqqah Kanjeng Nabi menika. Lajeng ngikuti Al-Haqqah wal malhaqqah. Saya gumun Umar menika. Gumun kok ya apik banget ngaten nika. Wah, iki mesti tukang syair ngaten nika. Lajeng dugi ayat nika wa ma huwa biqauli syair. Bukan, Al-Qur'an itu bukan dibuat oleh tukang syair. Qalilam ma tu'minun, sedikit sekali kamu beriman kepadanya. Loh, kok pas? Ngaten nika. Padahal Umar nembe ngucap ngaten nika. Loh, kalau gitu ini ucapannya tukang sihir. Wala biqauli kahin qalilam ma tadzakkarun, dan bukan pula ucapan seorang dukun. Masya Allah, itu salah satu mukjizat Al-Qur'an, Bapak Ibu sekalian. Nah, insyaallah kita mangke di akhir menika perlu meresapi Al-Qur'an menika kados pundi nggih. Kita menyikapinya Al-Qur'an itu seperti apa nggih. Bapak Ibu sekalian yang kula hormati, monggo kita mlebet teng ayat 42 nggih. Kalau wingi sambun wala biqauli kahin qalilam ma tadzakkarun, wala dan tidak biqauli ucapan kahin. Kahin menika tiang tukang ingkang damel mantra-mantra. Nggih. Ngaten Bapak Ibu sekalian. Riyin tiang-tiang Arab Quraisy menika sami remen damel puisi, damel syair-syair. Lajeng dipun lombaaken. Lomba menika sing paling sae menika mangke ditulis lajeng ditempelke teng lawangipun Ka'bah. Ditempelaken teng mriku Bapak Ibu sekalian. Ini juara 1. Ah, kinten mekaten. Saya sangat Bapak Ibu sekalian. Bagus banget. Nggih. Ingkang juara menika dipun tempelaken teng pintu Ka'bah. Nah, menika. Misalipun sinten nggih ingkang sering menika disebataken menika Musailamah Al-Kadzab, salah seorang nabi palsu nggih. Nika nggih damel puisi, karang memang tiang pinter-pinter damel ngaten nika. Al-fil mal-fil wa ma adraka mal-fil lahu dzambun tawil wa khurtumun nabil. Gajah, apakah gajah itu? Apakah yang kamu ketahui tentang gajah? Gajah adalah binatang yang belalainya panjang dan mempunyai telinga yang lebar. Niku Al-Qur'anipun versi
Musailamah al-kadzab, nabi palsu. Terus Al-Qur'an pun nggih palsu. Kata Musailamah, saya juga diturunkan dari Tuhanku Al-Qur'an. Nah, menurut Musailamah al-kadzab, Utbah bin Rabi'ah, salah setunggalipun tiang sahabat Rasul ingkang dereng lebet Islam wekdal menika. Gimana menurut pendapatmu Utbah bin Rabi'ah? Ngendikanipun Musailamah al-kadzab, nabi palsu menika, saya tahu dan sesungguhnya kamu tahu bahwa kamu sedang berbohong. Niku Utbah bin Rabi'ah konconipun. Konconipun wekdal menika Utbah menika dereng mlebet Islam. Aku tahu dan kamu tahu bahwa kamu itu sedang berbohong. Terus ucapanipun menika bohong. Ditempel di pintu Ka'bah yang juara, yang bagus-bagus menika. Ngaten nika. Lah, lajeng jangan-jangan Al-Qur'an itu juga ucapannya para penyair-penyair. Wonten sik ngendika mekaten Bapak Ibu sekalian. Jangan-jangan pula yang ngucap ini adalah dukun. Dukun tak sok pinter-pinter ndamel montor-montor gitu. Hong wali hong atau ngaten niki. Nggih ngaten nika Bapak Ibu sekalian. Nah, nika kita lajengaken. Tapi Al-Qur'an ka tanzilum mir rabbil alamin. Tanzil menika diturunkan min dari rabbil alamin, Rabb saking Rabb menika Tuhan, Rabb menika ingkang ngurusi kita sedanten. Rabb sinten? Rabbil alamin, ingkang ngurusi sedaya alam semesta menika Gusti Allah. Nggih. Dados senes saking sinten-sinten Bapak Ibu sekalian. Menika saking Gusti Allah. Al-Qur'an menika saking Gusti Allah. Mila masyaallah nggih. Keranten menika saking Gusti Allah. Senes WA. Al-Qur'an menika senes TikTok. Senes napa-napa Bapak Ibu sekalian. Menika saking Gusti Allah. Tanzilum mir rabbil alamin. Mangke teng Ramadan wonten nuzulul Quran nggih, biasanipun menika wonten peringatan nuzulul Quran, diyakini sebagai pertama kali diturunkan Al-Qur'an di bulan Ramadan. Masya Allah nggih. Al-Qur'an menika saking lauh al-mahfud. Lauhul mahfuz menika disimpen. Lauh menika tempat ingkang wiyar sangat menika. Mahfuz menika dipun kunci. Tempat yang dikunci, tidak boleh ada makhluk yang bisa masuk ke mereka. Nah, lajeng turun teng napa naminipun langit napa namanya? Langit dunia. Langit dunia menika. Lajeng turun teng Kanjeng Nabi menika bertahap. Kalih likur tahun langkung. Wonten ingkang ngendika 23 tahun menika. Turun dangu Bapak Ibu sekalian. Dangu kalih likur tahun. Dumateng Kanjeng Nabi menika. Nika ingat disebut tanzil. Turun. Bila disebut nuzulul Quran. Turunnya Al-Qur'an. Turun Bapak Ibu sekalian. Saking Kanjeng Nabi sampun sedanten dikemalaken riyin dereng wonten Al-Qur'an kados mekaten. Dereng wonten bukunipun, dereng wonten. Sedaya menika nggih, sedaya mewon dipun apalaken kali para sahabat. Apal para sahabat nika Al-Qur'an. Bapak Ibu apal? Apal Pak Jamal? Kulhu. Alhamdulillah. Lumayan gitu. Lumayan masyaallah. Para sahabat menika apal, sami apal Bapak Ibu sekalian. Apal menika. Kanjeng Nabi dipun turunaken Al-Qur'an, lajeng Kanjeng Nabi langsung mucalaken Al-Qur'an menika. Wonten teng surat Yasin disebataken wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma yanbaghilah in huwa illa dzikrun
wa Qur'anum mubin nggih. Wa ma 'allamnahu syi'ra, dan kami tidak mengajarkan kepada Muhammad syair, boten. Wa ma yambaghilah, dan tidak pantas kami mengajarkan syair kepada Nabi Muhammad. Boten dados Al-Qur'an menika sena syair. Pirsani teng surat Yasin menika nggih ayat pinten nika? Switaan Mbak menawi nggih. Masyaallah. Bapak sekalian ingkang kula hormati, apa menawi Kanjeng Nabi menika nambah-nambahi napa ngurangi napa ndamel piyambak diancam kali Gusti Allah. Kita pirsani. Walau taqawwala alaina ba'dal aqawil, dan sekiranya dia Muhammad mengada-adakan sebagian perkataan atas kami, dados Bapak Ibu sekalian, Gusti Allah negasaken nek Al-Qur'an menika sanes pangandikanipun Kanjeng Nabi, senes. Kanjeng Nabi menika naming lantaran mawon. Saking Gusti Allah diturunkan ke Lauh Mahfud, di Lauh Mahfud diturunkan lewat malaikat Jibril ingkang disebat Rasulun Karim. Lajeng turun dumateng Kanjeng Nabi ingkang karim ugi. Al-Qur'an menika disebut karim, Al-Qur'anul Karim. Lajeng turun ke bumi jadi mulia. Nggih. Tanah Mekah menika menawi teng mriku mboten wonten Ka'bah. Menika mboten wonten tiyang ingkang dugi mriku Bapak Ibu sekalian. Tandus teng mriku mboten wit-witan, ajeng piknik teng mriku. Mboten Bapak Ibu sekalian, nek mboten wonten Ka'bah mboten. Tidak akan pernah datang ke sana. Mboten menarik. Malah saya tenggali orang. Saya tenggali orang. Estu Bapak Ibu sekalian. Watu-watu teng mriku. Masya Allah. Wit-witan mboten wonten. Wonten nggih, mboten kathah. Kalau tidak diturunkan Al-Qur'an, maka Mekah itu tidak mulia. Tapi karena diturunkan Al-Qur'an, maka Mekah itu jadi mulia. Dugi sakniki ingkang datang teng Mekah menika tiyang seluruh dunia Bapak Ibu sekalian. Keranten apa? Keranten turunipun Al-Qur'an. Masya Allah. Napa-napa mawon ingkang dipun turunaken Al-Qur'an dados mulia. Mila Bapak Ibu sekalian menawi panjenengan pengen mulia menika maos Al-Qur'an. Sinau Al-Qur'an pasti mulia. Pasti dados mulia. Napa-napa mawon Kanjeng Nabi menika tiyang biasa. Maksudipun biasa menika kados kita. Dahar sami, ngunjuk sami Bapak Ibu sekalian. Tapi karena diturunkan Al-Qur'an dados Nabi mulia. Masya Allah nggih. Tanah Arab juga mulia. Napa-napa mawon yang diturunkan Al-Qur'an. Bapak Ibu sekalian, dalem panjenengan menawi pengin mulia, mangadah-ngadahaken maos Qur'an teng dalem. Nanti rumahnya itu jadi rumah yang mulia. Rumah napa-napa mawon menika mulia menika mboten karena gedunge sae, mboten Bapak Ibu sekalian. Mulia menika karena penghuninipun. Rumah menika mulia karena penghuninya. Nggih ta? Mboten karena besar, bagus, dados mulia mboten. Riyin zaman alit menika wonten nyun sewu umahipun tiyang napa naminipun sih ngaten niki. Tiyang mboten waras lah ngaten niki. Zaman riyin nika sok nakal menika bocah omahe wong edan dibalang ngaten nika. Dibalang kali bocah-bocah dilalah tiyang niku nggih sok nggalaki bocah-bocah alit menika dibalang ngaten nika. Rumahnya tidak mulia karena penghuninya orang gila. Nggih. Ning wonten rumah yang mulia karena rumahnya ustadz, rumahnya kiai. Ajeng lewat tengajengipun rumah kiai menika munduk-munduk munan. Nggih napa mboten? Munduk-munduk Bapak Ibu sekalian. Kenapa? Karena rumahnya Pak Kiai.
Jadi rumah itu mulia karena penghuni ini pun Bapak Ibu sekalian. Penghuninya bukan karena bagusnya, bukan karena megahnya, bukan karena tingkat mboten. Karena penghuninya. Penghuni ini pun mulia menika karena apa? Karena Al-Qur'an. Zayyinu buyutakum bitilawatil Qur'an, hadis. Hiasilah rumah kamu itu dengan tilawah Al-Qur'an. Dengan membaca Al-Qur'an Bapak Ibu sekalian, saged panjenengan menika mboten nonton TV mawon. Tapi maos Al-Qur'an Bapak Ibu sekalian. Cobi nek nonton TV mereka mboten krasa. Jam pinten? Jam 7 dugi jam 09.00 dalu mereka mboten krasa padahal pun kalih jam. Cobi nek nyepeng Al-Qur'an mesti pun ngantuk. Ketoke ngaten ketoke. Nek teng mriki ketoke nggih mboten nggih. Saya dangu menika saya khusyuk. Buktinipun saya nunduk-nunduk ngaten niki. Saya Bapak Ibu sekalian, menika berarti teng Al-Qur'an menika bener wonten kesaenan teng mriku. Buktinipun napa digodha kali setan. Menawi digodha kali setan berarti teng mriki niku bener. Nek mboten digodha kali setan seneng terus. Seneng terus Bapak Ibu sekalian. Contoh, nonton TV. Mboten krasa. Kok nggih niki, Bapak. Nonton TV menika seneng terus. Oh, bar niki napa bar niki terus ngoten mboten krasa, Bapak. Niki nek nyekel Quran nika nembe gangsal menit nggih, Pak nggih. Kaya empun kaya suwe banget. Ngoten niki, Bapak. Itu tanda bahwa yang kita baca itu benar. Ngaten niku Bapak Ibu, kuncinipun gampil. Sesuatu yang digoda setan itu akan menyenangkan. Tapi sesuatu yang di situ dijauhi oleh Al-Qur'an, maka setan itu akan menggoda kita supaya ngantuk awai. Ngaten niku Bapak Ibu. Niku Al-Qur'an nggih. Dados tanzilum mir rabbil alamin walau taqawwala alaina ba'dal aqawil. Jika sekiranya Muhammad itu mengada-ada, nambah-nambahi napa ngurangi, maka wonten teng ayat salajengipun la akhadna minhu bil yamin, pasti la akhadna akan diambil minhu dengannya bil yamin dengan kanan. Ngaten Bapak Ibu sekalian, kanan kiri menika menunjukkan kekuasaan. Kanan itu adalah kekuatan. Biasanipun tiang-tiang menika umumipun tangan kanan dan tangan kiri menika kuat tangan kanan secara umum nggih. Niki wonten mawon tiang ingkang kidal menika nggih. Kidal nika kuat tangan kirinipun. Yamin itu adalah tangan kanan menunjukkan kekuatan. Dan Gusti Allah menika serius memegang Nabi Muhammad jika Nabi Muhammad menika mengada-adakan ayat Al-Qur'an nambah-nambahi napa ucapanipun piyambak. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nah, dados masyaallah nggih. Al-Qur'an menika sampun cetha menika sanes ucapanipun Kanjeng Nabi ning pangandikanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kita pirsani rumiyin. Tsumma laqata'na minhul watin, tsumma salajengipun laqata'na wonten lamipun artosipun menguatkan, qata'na akan memotong nggih minhu wonten teng Kanjeng Nabi menika alwatin menika napa urat ingkang dugi jantung nggih. Riyin raja-raja ingkang boten sae menika nenyiksa tiang menika mengambil jantungnya. Dados pangapunten dicubles napa pripun lajeng jantungnya itu diambil. Menika
cara-cara tiang Arab, maaf, mboten tiang Arab mawon. Raja-raja rumiyin ingkang mboten sae. Dengan cara yang sangat napa nggih caranipun keji, sangat bengis menika mengambil jantungipun. Raja rak bebas zaman riyin nggih. Bebas gampangane duwe pasukan, duwe napa-napa ngaten niku. Mila bahaya sangat. Raja menika karena kekuasaannya kuat, kemudian dangu ngaten niku ngaku sebagai Tuhan. Raja menika riyin menika. Sinten contonipun menika? Firaun. Sampai ngendika piyambakipun ana rabbukumul a'la. Saya ini adalah Tuhan kamu yang paling tinggi. Ngaku Tuhan Bapak Ibu sekalian niku Firaun. Karena raja menika napa-napa keturutan kagungan ini niki dugi kekuasaanipun sampai menyiksa orang menika nggih saged. Zamanipun menawi mboten lepat teng Raja Namrud nggih. Raja Namrud nggih sami. Kalau Tuhanmu itu bisa menghidupkan dan bisa mematikan, saya juga bisa menghidupkan dan mematikan, saged. Gimana caranya? Dipanggil 2 orang Bapak Ibu sekalian. Dipanggil 2 orang. Saya bisa mematikan orang ini. Bunuh. Tuh bukti saya bisa mematikan. Ngaten niku. Bisa menghidupkan, tak biarkan dia hidup. Berarti bisa menghidupkan dan bisa mematikan. Niku alasanipun Raja rumiyin ngaten niku tsumma laqatna minhul watin, akan mengambil menyiksa Nabi Muhammad. Gusti Allah badhe nyiksa Kanjeng Nabi Muhammad dengan mengambil urat jantungnya sampai mati kalau Nabi Muhammad menika memalsukan Al-Qur'an. Ngaten niku. Berarti Gusti Allah menika caranipun serius bahwa Al-Qur'an menika bukan ucapannya Nabi Muhammad. Ngaten nggih. Kita lajengaken. Fama minkum min ahadin anhu hajizin. Maka adapun minkum di antara kamu min ahadin ada orang anhu hajizin, orang yang akan menghalangi. Masya Allah. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, tentu nanti akan ada orang yang membela jika Allah Subhanahu wa taala mau napa nggih. Misalipun nih Kanjeng Nabi menika membuat ayat-ayat palsu, kemudian Gusti Allah badhe nyiksa Kanjeng Nabi Muhammad, mesti badhe wonten ingkang bela Kanjeng Nabi. Niki ngendikanipun Gusti Allah, maka tidak seorang pun dari kamu yang dapat menghalangi. Tidak akan ada yang menghalangi Gusti Allah ngersakaken napa mawon. Nggih. Kalau Gusti Allah menika mau menyiksa Kanjeng Nabi mboten wonten saged ojo. Mboten saged Bapak Ibu sekalian. Masya Allah. Berarti kekuasaan mutlak saking Gusti Allah. Panjenengan Bapak Ibu sekalian, misalipun nyun sewu. Misalipun dipundhut kali Gusti Allah bibar subuhan niki kersa purun. Misalipun mawon. Misal mawon nggih. Misalipun Gusti Allah mengambil nyawa saya dinten nika jam 6 kirang 3 menit misalipun Pak Jamal diambil nyawanya. Nggih. Lajeng kula berontak saged. Ndak usah. Besok aja kata Mbak Langung, besok saja gitu. Mboten saged Bapak Ibu sekalian, tidak bisa, mboten saged. Napa-napa mawon ingkang dipun lampahi Gusti Allah, kita mboten saged nolak, mboten saged ngalang-alangi, mboten saged Bapak Ibu sekalian. Karena sudah menjadi hak prerogatif Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Kita lajengaken Bapak Ibu sekalian.
Wa innahu latadzkiratun lil muttaqin. Wa innahu, dan sesungguhnya dia Al-Qur'an, latadzkiratun, tadzkirah menika sebagai peringatan, lil muttaqina, untuk orang-orang yang bertakwa. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, dados Al-Qur'an menika kula kok mengistilahkan mekaten, menawi Bapak Ibu tumbas kulkas teng toko elektronik, diasta kondur, lajeng dibuka kerdusipun, mangke wonten bukunipun, buku petunjuk pemakaian. Wonten nggih biasanipun menika. Supaya apa? Supaya kulkasipun awet. Bisa digunakan. Pertama, misalipun menika masukkan cop-copan misalipun nggih. Cop-copan. Lajeng buka pintunya, lajeng disetel nopo terus mangke komplit Bapak Ibu sekalian. Supaya napa? Supaya kulkasnya awet, bisa dipakai dengan benar. Menika wonten bukunipun. Gesang nggih mekaten Bapak Ibu sekalian. Wonten buku petunjukipun gesang. Niku petunjuk gesang menika nggih Al-Qur'an menika. Nek panjenengan boten maos, berarti panjenengan boten maos petunjuk. Boten maos petunjuk hidup menika boten Bapak Ibu sekalian. Mila Al-Qur'an menika kedah dipun waos. Kedah dipun waos. Lah Pak Jamal, saya enggak tahu artinya. Enggak tahu artinya. Mboten napa-napa Bapak Ibu sekalian. Tidak tahu artinya menika panjenengan minimal sampun pikantuk ganjaran. Sampun pikantuk ganjaran. Pak Jamal, bacaan saya dereng lancar. Malah saya ganjaran pun kalih. Ganjaran maosipun lan ganjaran sinaunipun 2 kali. Yo Pak Jamal nek ngono aku ben ora iso wae ganjarane lho. Nggih mboten Bapak Ibu sekalian. Kalau yang sudah bisa membaca Al-Qur'an, lajeng piyambakipun maos Qur'an, piyambakipun mangke bersama dengan malaikat Jibril, dipun kancani malaikat Jibril teng surganipun Gusti Allah. Masya Allah. Ngaten Bapak Ibu sekalian, atas Al-Qur'an menika diwaos mawon. Kalau belum tahu artinya, derek pengawasan Sabtu pagi. Nggih, kita sinau sesarengan mempelajari, memahami, mentadabburi Al-Qur'an menika. Nggih. Kagem sinten Al-Qur'an menika petunjuk, peringatan bagi orang-orang ingkang takwa dumateng Gusti Allah. Karena Bapak Ibu sekalian, kathah kinten-kinten tiyang ingkang takwa kalih ingkang boten takwa nika kathah pundi? Kathah ingkang boten takwa Bapak Ibu sekalian nggih. Nah, kita insyaallah termasuk ingkang takwa dumateng Gusti Allah. Amin ya rabbal. Kuncinipun wonten iman nggih, mangke teras wonten takwa dumateng dipun tingkataken saking iman. Islam paling andhap mau syahadat menika sampun disebat Islam nggih. Kalau wingi keleresan wonten tiyang mlebet Islam, kula tuntun syahadat teng masjid mriku. Asyhadu alla ilaha illallah, mboten saged fasih kados panjenengan. Asyhadu pripun lah ngaten bae asyhadu alla ilaha illallah niku nggih kangelan. Kita tuntun maos Al-Qur'an, maos syahadat. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tiang-tiang Jepang mboten saged ngicap L. Saged R. Asyhadu arra iraha irrallah. Ngaten niki Bapak Ibu sekalian. Wa asyhadu anna Muhammadar. Mboten saged L, ngaten niki mboten saged. Sah atau tidak baca syahadatnya Pak Jamal? Tetap sah insyaallah. Karena memang kebiasaan mereka mboten wonten ucapan L teng mriki. Islam naming mau syahadat mawon sampun cekap. Nggih. Lajeng dipun tingkataken minggah malih Bapak Ibu sekalian iman. Nggih. Islam lajeng iman. Lajeng minggah malih takwa. Nginggilipun Islam,
iman lajeng takwa dumateng Gusti Allah. Al-Qur'an diturunkan kepada orang-orang yang bertakwa menika tiyang-tiyang ingkang mboten sekedar mau syahadat tok, mboten kau ngimani Gusti Allah tok, ning piyambakipun sampun ngalaksanaken ibadah-ibadah nika Al-Qur'an. Kados kita sedaya nggih salat 5 waktu lan salajengipun. Nika tiyang ingkang takwa sekedhik mawon. Kita lajengaken Bapak salian mangke mbok menawi wonten kesimpulanipun lan mbok menawi wektalipun tasih cekap mangke wonten tanya jawab insyaallah. Kita mlebet ayat 49. Wa inna lana'lamu anna minkum mukadzibin. Wa inna dan sesungguhnya kami lana'lamu pasti kami mengetahui anna sesungguhnya minkum di antara kamu mukadzibin wonten tiang-tiang ingkang nggorohaken mendustakan. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, napa bentenipun tiang ingkang kadzib, tiang ingkang bohong lan tiang ingkang kafir? Nggih. Wonten tiyang kafir ning wonten tiyang ingkang bohong, nggih. Menawi tiyang kafir menika artosipun nutup. Kafir menika nutup. Nutup napa? Nutup kesainan. Kesainan supaya tidak masuk ke dalam dirinya. Wonten tiyang ingkang ngendika saya ning piyambake mboten purun niku naminipun kafir. Nipun naminipun kafir, nggih. Tidak mau menerima informasi kebenaran menika naminipun kafir. Hatinya ditutupi oleh dirinya sendiri. Menika ingkang disebut kafir. Naudzubillah min dzalik. Lah menawi tiyang kadzib menika, tiyang yang bohong menika, aslinipun piyambakipun mengertos napa mboten? Nek asline bener niki sae niki ngertos napa mboten? Ngertos Bapak Ibu. Orang yang bohong itu orang tahu bahwa ini benar ini salah. Bohong menika mangkaten. Terus Pak Jamal ngidul ki ngendi kono lho kidul ki. Kula ngerti danipun. Nah kula bohong. Nah kidul niku nggih mriko nggih begini. Bohong itu dirinya tahu bahwa yang benar mana yang salah mana. Menika naminipun bohong nggih. Dados mengertos Al-Qur'an ini sebetulnya firmanipun Gusti Allah ning piyambakipun menika mukadzibin, berbohong. Ngertos sakjanipun niki Al-Qur'an, tahu ini itu firmanipun Gusti Allah ning piyambakipun mboten. Dudu Al-Qur'an itu ngaten nika, bukan ayat Al-Qur'an, bukan ayat saking Gusti Allah nggih. Kita lajengaken Bapak sekalian, wa innahu lahasratun 'alal kafirin, wa innahu dan sesungguhnya dia Al-Qur'an lahasratun akan menimbulkan hasrah menika nyesal 'alal kafirin bagi tiang-tiang ingkang kafir, tiang-tiang yang tidak mau menerima kebenaran. Ngaten Bapak Ibu sekalian, wonten kalih napanipun tafsiripun. Setunggal tiang kafir menika menyesal karena dulu tidak bisa menandingi Al-Qur'an. Ngaten. Rikala ketika tiang-tiang kafir menika melihat Al-Qur'an menika, wah yus paling gaweane Muhammad iki tukang sihir, ngaten nika. Lajeng dipun tantang kali Al-Qur'an kali Gusti Allah. Andaikan kamu bisa meniru apa yang ada di dalam Al-Qur'an, buatlah seperti di dalam Al-Qur'an menika. Buat seperti Al-Qur'an. Ternyata Bapak Ibu sekalian tidak ada yang sanggup membuat seperti Al-Qur'an. Lajeng dipun turunaken, ndak usah satu Al-Qur'an, buatlah satu surat saja.
Niki wonten 114 surat. Buat satu saja yang seperti Al-Qur'an mboten saged. Diturunaken malih Bapak Ibu sekalian, sudahlah kalau tidak mampu buat 10 ayat yang seperti Al-Qur'an. Nggih mboten wonten. Tidak mampu mereka menandingi Al-Qur'an. Karang benten damelanipun manungsa kali damelanipun Gusti Allah. Beda Bapak Ibu sekalian nggih. Miliknya Gusti Allah kali kita nih damel nopo ngaten nika. Bapak Ibu sekalian contoh mawon nggih. Bapak Ibu kagungan napa nggih? Mesin pompa air sanyo wonten nggih. Saking panjenengan tumbas dugi sakniki pun pinten taun pun gantos ping pinten? Pun 3 kali kata wonten sing 3 wonten sing kali wonten nggih. Kita bandingaken pompa air menika kalih jantung teng mriki. Awit panjenengan alit dugi saniki pun gantos ping pinten jantungipun? Dereng gantos Bapak Ibu sekalian, belum pernah ganti. Betapa awetipun ciptaanipun Gusti Allah dibandingi kali ciptaanipun manungsa. Pompa air pinten-pinten. Sudah berapa kali sepeda motor misalipun mesinipun sudah turun mesin pinten nggih. Sudah ganti mesin dan sebagainya, rusak. Ning damelanipun Gusti Allah jantung, paru-paru, ginjal, Masya Allah, saking umur setunggal dugi sak menika nggih Mbah nggih wonten ingkang 8 dosa. Masya Allah tasih awet Bapak Ibu sekalian. Ciptaan Gusti Allah dan ciptaan manusia beda banget nggih. Al-Qur'an ciptaanipun Gusti Allah benten kali ucapanipun para penyair menika. Nggih. Wa innahu lahasratun al kafirin. Orang-orang kafir nanti akan menyesal dulu tidak pernah bisa menandingi Al-Qur'an yang pertama. Yang kedua, mereka akan menyesal kenapa aku tidak beriman terhadap Al-Qur'an. Menyesal Bapak Ibu sekalian. Menyesal tiang kafir. Mangke Bapak Ibu sekalian, saya ulang beberapa kali. Ingkang menyesal menika senes tiyang kafir mawon mangke teng akhirat. Yang menyesal tiyang iman, tiyang mukmin, tiyang Islam ugi menyesal. Kalau wingi sambut nggih. Kenapa menyesal? Karena kenapa tidak membawa bekal yang banyak. Amalnya cuma sedikit ngaten nika. Salat tahajud nek pas wungu. Salat jamaah nggih. Oh ya udan ya Pak Jamal niku. Nang omah wae ya. Misalipun ngaten niku. Rugi menyesal Bapak Ibu sekalian mangke. Oh Pak Jamal ki pengajiane meden-meden. Ngoten Bapak Ibu sekalian supados kita nggih termotivasi untuk beramal ingkang kathah lan sae. Kathah lan sae nggih. Wonten tiyang nglampahi amal kathah ning mboten sae nggih wonten nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita lajengaken mawon. Wa innahu lahaqqul yaqin. Wa innahu dan sesungguhnya dia Al-Qur'an lahaqqul yaqin. Lahaqqun, haqqun menika yakin pasti. Wonten lamipun tambahan nggih. Penguat al-yakin. Al-yakin itu jelas, yakin, pasti nggih. Al-Qur'an itu napa-napa mawon ingkang pasti menika teng Al-Qur'an. Menawi wonten tiyang mboten percaya kali kiamat, teng Al-Qur'an sampun wonten. Kiamat itu besok ada. Nek wonten tiyang mboten percaya kali surga lan neraka, teng Al-Qur'an sampun wonten sakjanipun. Sampun wonten tiyang mangke mlebet surga, wonten mlebet neraka sampun wonten. Ning tesih wonten tiyang-tiyang ingkang mboten percaya dugi sakniki. Naudzubillah, naudzubillah min dzalik. Dereng dangu wonten tiyang ingkang sengaja bakar Al-Qur'an.
Mboten teng Indonesia ning teng luar negeri menika menunjukkan penghinaan terhadap Al-Qur'an. Nauzubillah min dzalik. Ning dilalah pas ngobong ngaten nika piyambake melu kobong. Melu kobong Bapak Ibu sekalian, masyaallah nggih. Mbok menawi nika mukjizatipun Al-Qur'an. Sinten ingkang bela Bapak Ibu sekalian? Kita sedaya. Kedahipun kita bela nggih. Dengan cara apa? Dengan cara macam-macam, lewat medsos nggih saged, lewat donga nggih saged nggih, masyaallah. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita tutup fasabbih bismi rabbikal azim, ayat terakhir surat Al-Haqqah menika ditutup fasabbih, maka bertasbihlah bismi rabbikal azim, menggunakan nama asmanipun Rabb Tuhan Al-Azim ingkang ageng. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, penutup kesimpulanipun Bapak Ibu sekalian, surah Al-Haqqah menika diawali dengan sumpah. Al-haq menika, al-haqqah berasal dari kata haq niku pasti. Dados kiamat menika sesuatu yang pasti akan terjadi. Lajeng Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, wonten tiyang-tiyang ingkang iman dumateng Gusti Allah. Ning wonten tiyang ingkang boten beriman kali Gusti Allah dengan segala konsekuensinya. Dipun gambaraken teng mriki wonten kaum Ad, kaum Tsamud nggih. Nika Firaun nggih digambaraken teng mriki supados dados pelajaran. Oh, dulu ada orang-orang yang seperti itu tidak beriman kepada Allah, akibatipun menapa. Kaum Lut nggih kala wingi sampun kita napa nggih kita bahas. Lajeng wonten tiyang-tiyang ingkang beriman. Tiyang ingkang beriman dumateng Al-Qur'an, dumateng Gusti Allah, mangke nggih pikantuk ganjaranipun. Nah, Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, dados intinipun monggo kita sesarengan meyakini hari kiamat mangke badhe dugi. Dengan cara apa menunggu hari kiamat menika? Dengan cara amal soleh sak kathah-kathahipun Bapak Ibu sekalian. Salah satu amal soleh menika nggih mempelajari Al-Qur'an menika. Teng mriki masyaallah nggih wonten tadarus ibu-ibu kathah sanget nggih. Kathah sanget pinten kelompok Bu? Kalih kelompok ageng nggih. Bapak-bapak nggih wonten kalih kelompok masyaallah. Walaupun belum bulan Ramadan nggih, tapi alhamdulillah saya sangat nggih. Salah satu bentuk amal soleh kita. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, wektalipun Mbak menawi tasih masih ada berapa menit? 7 menit. Nggih. Monggo Mbak menawi wonten pertanyaan napa monggo. Mboten wonten ketinggalipun berarti sampun meresap. Monggo. Amalan saya ana dipun salat awabin ya badhe. Nggih. Awabin. Apa yang disebut dengan salat awabin? Salat awabin menika wonten mangke wonten naminipun salat awabin nika salat yang tidak perlu menggunakan wekdal. Nggih, nami mangke nggih wonten salat mutlak ugi sami. Nggih, nggih. Nggih. Dados menawi panjenengan napa naminipun BT ini apa? Saweg napa-napa galau. Nggih, lajeng panjenengan pengin salat mawon mboten napa-napa. Tanpa ini napa salat napa? Nah, labai mawon. Lajeng menawi sekedap saya malah jadi lupa mau menyampaikan nggih. Menawi mutlak menika bebas wektalipun
sak wayah-wayah mawon, kecuali wekdal-wekdal ingkang diharamkan untuk salat. Lajeng menawi awabin malah tadi kesupe kalau mau arep jelaske. Maghrib atau Oh nggih, masyaallah nggih, matur. Salat maghrib, antara salat maghrib dan salat isya nggih Pak. Nggih, salat maghrib dan salat isya itu ada salat namanya awabin. Sak sampunipun salat sunnah ba'diyah nika awabin nggih, kula kesupe. Salat sunnah ba'da maghrib nika ingkang disebut salat rawatib nika maosipun setunggal Al-Kafirun, yang kedua surat Al-Ikhlas. Nggih. 2 rakaat. Satu rakaat pertama maosipun ba'da Al-Fatihah menika surat Al-Kafirun nggih. Qul ya ayyuhal kafirun. Apal to, Bu? Mosok mboten. Lajeng rakaat kalihipun surat Al-Ikhlas nggih. Pak Jamal sok lali kula macane nggih mboten niku mboten napa-napa nggih nika. Dados surat Al-Kafirun kali surat An-Nas menika diwaos surat Al-Ikhlas maaf. Surat Al-Kafirun lan surat Al-Ikhlas menika kulhu nggih. Menika diwaos teng salat-salat menika. Lajeng salat napa mawon? Salat sak sampunipun panjenengan tawaf, mangke menawi tawaf, sampunipun tawaf teng Ka'bah, lajeng panjenengan pados makom Ibrahim. Makom Ibrahim panjenengan salatipun teng wingkingipun makom Ibrahim, maosipun sami surat Al-Kafirun lan surat Al-Ikhlas menika. Kapan lagi Pak Jamal? Sakderengipun subuh menika wonten salat sunnah fajar nggih. Maosipun sami nggih, maosipun sami Al-Kafirun lan surat Al-Ikhlas menika. Kapan lagi Pak Jamal? Wonten teng salat duha. Teng salat duha menika surat Al-Kafirun lajeng surat Al-Ikhlas. Pak Jamal kurang panjang. Kula biasane pun surat Ad-Duha nggih, menawi nggih. Nggih surat Ad-Duha. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa Bapak Ibu sekalian. Kenging-kenging mawon. Pak Jamal kula pengen ingkang panjang Yasin. Misalnya pun mboten napa-napa Bapak Ibu sekalian. Kenging-kenging mawon. Karena tidak terikat kali bacaan napa mawon mboten napa-napa. Tapi menawi wonten sunnah-sunnahipun niku ingkang sae. Nika salat awabin nggih Pak. Salat awabin dan salat mutlak. Nggih, salat mutlak. Mangkaten kinten-kinten wonten malih Bapak Ibu. Salat taubat nggih. Salat taubat sak wayah-wayah saged. Nggih. Ingkang sae menika dalu. Ingkang sae dalu nggih. Mangke panjenengan dalu wonten tahajud wadhe napa malih dawuhe salat hajat kenging lajeng salat napa lajeng ditambah salat tobat kenging mawon nggih. Kalau dilaksanakan sebelum tahajud bisa enggak? Salat tobat menika mboten wonten wekdal ingkang khusus. Nggih kapan mawon. Siang nggih kenging. Siang. Ingkang penting tobatipun. Ingkang penting tobatipun. Ingkang penting tobatipun. Salat menika sebagai sarana meyakinkan kita bahwa saya sudah bertobat. Intinipun mekaten. Mboten kok salat tobat lajeng lampahanipun tesih kados wingi. Mboten tobat naminipun. Itu tomat namanya gitu. Makanya tobat sambal gitu. Tobat kali tomat menika nggih beda tipis ngoten niki. Nggih ungkapane. Bacaannya yang betul apa? Bacaan apa, Pak? Bacaan salat tobat mboten wonten, bebas mawon nggih. Bebas mawon. Ada yang menyarankan pakai itu surat Yunus itu yang saya antar. Iya, nggih. Monggo mawon intinipun. Iya. Nggih. Kados ngaten nyun sewu. Apa bacaan salat duha? Allahumma inna duha duha. Biasanya ngaten nggih Bapak sekalian. Mriku ternyata wontenipun teng kitab boten hadis. Allahumma inna duha duhauka wal bahaa bahauka wal jamala jamaluka.
Niku sanes hadis Bapak Ibu sekalian. Sanes hadis. Tapi boleh dibaca. Ingkang wonten hadisipun bahwa salat duha menika ngaten, Allahumma ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Nika sak sampunipun maos sasampunipun nglampahi salat duha menika waosipun Allahumma ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim ping 100. Nah, ping 100. Nika ingkang wonten anunipun. Ning biasanipun Pak Jamal maosipun bar salat duha nggih Allahumma inna duha. Nggak mboten apa-apa. Nggak apa-apa nggih. Boleh mawon. Makaten nggih Bapak Ibu sekalian. Insyaallah mangke kita lajengaken teng surat Al-Ma'arij. Nggih. Monggo Bapak Ibu sekalian mugi-mugi wonten manfaatipun. Kita pungkasi kali wawasan hamdalah lan doa kafaratul majlis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.